Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadrotal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para ustaz walaupun boten saged hadir lan dumateng ibu-ibu sedaya jamiah thariqah qadiriyah mansabandiyah wa khususiyah sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya ngajengaken pengaosan rutin kitab Tanbihul Ghafilin, monggo kita sareng-sareng puji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah Gusti sehingga dengan limpahan rahmat dan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya. Wonten detik niki Gusti Allah tasih nyukani rahmat hidayah sehingga saged pinanggihan malih sing tujuan pokok nindakaken sunnah Rasul arwi jamiah sekaligus dipun lajengaken pengawasan rutin sarwa kawontenan sihat walafiat. Muga-muga napa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampeyan kabeh diparingi ilmune Gusti Allah, ilmu ingkang migunani, ilmu ingkang manfaat fiti ini wa dunya wal akhirah. Amin. Para hadirin hadirat ingkang kawula muliakaken, monggo kita lajengaken pengaosanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiyalan den riwayatake sopo sing riwayatno ternyata ani nabi saking kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opo anahu sak temene kanjeng nabi Muhammad iku kola dawu. Kapan dawuhe kanjeng nabi biyen nalika kanjeng nabi tasih gesang dawuh dumateng para sahabat diatur nang tabi'in, tabi'in mudun nang para ulama kiai sehingga kabar niki mudun nang kula kali sampean kabeh. Lah kanjeng Nabi oleh dawuhna inna narukum hadhihi zud'um min sab'ina zud'an min nari jahannam. Ingkang maksudipun kanjeng Nabi ngendika inna narukum sak temene utawa setuhune geni sira kabeh. Ya geni sing sampean gawe adang, sampean gawe godhok banyu,
sing digawe ngelas wesi, sing digawe ngobong boto, ngobong genteng. Hadihi iki juz'un iku bagian min sabaina kang tetep saking 700 apane juz'an bagiane minari jahannam kang tetep saking neraka jahannam. Ya Allah, berarti niki kula kali sampean kabeh disukani semerap kali Kanjeng Nabi. Alam sing badhe kita hadepi, sing badhe kita parani, gelem gak gelem kula sampean kabeh badhe sowan ten mriko. Merga urip di alam dunya niki namung sementara. Kanggo nandur, kanggo nyelengi. Lah celengan saged dikepruk ibarate ngepruke gedina kiamat di akhirat jami. Tanduran saniki panene besok wonten akhirat. Lho ki akhirat niki Gusti Allah nyediakno tempat kali. Sing setunggal tempat sing jenenge neraka jahanam, sing nomor kali tempat ingkang penuh kenikmatan keindahan abadi sing gak ono batese maneh nggih punika kenikmatan suwar. Lah sing dibahas ten mriki ternyata genine neraka jahanam. Lah panase geni neraka jahanam iki lek dibanding ambek panase geni ki alam dunya. Niki tikel 700 panase geni ki alam dunya. Lah geni ki alam dunya niki sebagian sitok teko 700 niku wae. Padahal sebagian geni sito iki iso ngleleno lemah dicithak dadi boto, diobong ambek geni iso dadi wesi mergo saking panase geni. Iki geni gek dunya. Namung sebagian dibanding ambek tikel 700 besok nglumpuk tikel 700 panase wonten neraka jahanam. Watu diobong para hadirin iki iso dadi semen. Watu putih diobong iso dadi apu, iso dadi gamping. Wesi sing atos saya apa lek wis kecekel abarope. Kenek geni rupane elas, dielas, leleh para hadirin. Padahal iku wesi. Saiki kula tangleti, kira-kira dengkul sampean ambek wesi atos pundi, Bu? Ya sampean coba engkin nggih atos dengkul Ustaz, ya lek atos dengkul sampean. Engki lek metu teko ngaji, kalau gek ngarep ana cagake telepon. Iku teko wesi, coba engko saduk-sadukno dengkul wean. Kira-kira sing putul wesine napa dengkul sampean? Berarti ndodono. Pilih dengkul belum kula sampean kabeh iku sik kala atos sik kala kuat dibanding kali kuwate wesi. Lho semanten mawon wesi sing kuat para hadirin diobong niku dadi lelek. Beton-betone sing digawe bangun-bangun kok sak linggis-linggis niku para hadirin. Wesi niku diobong leleh akhire metu kados mekaten. Apa maneh daging kula sampean kabeh diobong ya tentu leleh. Lek diterusno dadi areng niki padahal satu bagian dibanding 700 bagian saking geni neraka. Ya Allah, panasnya itu loh tikel 700. Nah, lek menungso gak dikai kekuatan kali Gusti Allah besok ke akhirat dicemplung notok langsung dadi awu wis mereteli orang hari.
Ulane menungso dadi kuat-kuat besok di akhirat uang itu sakti-sakti. Legendunya diobong suwene sak jam wis bongko menungso ngene apa mboten. Loten mriko geni panase tikel 700 dibanding di alam dunya. Ngoten niku wong-wong dicemplung ngoten mriko niku ya pirang-pirang ewu tahun ya gak mati niku. Lho kanggo apa Gusti Allah kok ngekeki siksa sing kaya ngono menungsone kok kuat nahan lara cek ngrasakno siksane Gusti Allah. Biyen nalika urip di alam dunya kowe dikeki kabar ambek Gusti Allah liwat Al-Qur'an. Biyen urip di alam dunya dikeki sempat umur dawa dikeki kabar teko Rasulullah ternyata mboten ngandel dek ning goro-gorono. Yo iki akibate. Kanjeng Nabi yo ndodono sapa wong sing amal soleh tanduran bagus berarti jange bakal panen bagus. Tempat sing disediakno kanggo wong sing amal soleh gak ono maneh kejaba kenikmatan swarga. Wis muga-muga mawon kula kali sampean kabeh dilebetaken swarga. Allahumma amin. Lek wis gak oleh kenikmatan swarga nandur-nandur sing ala ke alam dunya. Akibate apa? Awake dhewe sowan nang ngersane Gusti Allah nggawa dosa. Dosa digedhek-gedhekno gak gelem tobat nang ngersane Gusti Allah, ya iku cirine wong cilaka. Diluk engkas lek mati, dekne bakal kepethuk siksa ge njero kubur rupa ula, ya rupa macem-macem siksa. Iku sekedar incip-incipane geni neraka. Dadi ge alam kubur iku penantian, penungguan. Ngenteni antri kapan tekone dina kiamat. Lek dina kiamat wis teko baru dibuka sing jenenge nikmat swarga ana jelas diketokno mata nang menungso, siksa neraka jahanam ya wis diketokno nang menungso karek milih mawon sampean njaluk nang neraka utawa nang swarga terserah apa jare menung. Ya Allah, ya ke alam kubur penantian lek dadi calone ahli swarga ya oleh kenikmatan, oleh terobosan. Dadi oleh incip-incipan kenikmatan swarga. Ya diincipi wong ibarate menenggi pelatarane swarga. Ya Allah. Lah lek sampean calone dadi neraka panggonane ya diincipi ibarat sampean denger-denger gek ngarepe wong ngobong boto. Kira-kira kepanasan apa mboten? Ya kepanasan. Lha niki lho alam kubur penantian. Dadi nunggu panggonane gek dijangi. Dadi lek panggonan calone gek neraka masih ya gek kuburan ya wis kenek salat-salate geni neraka. Wong wis meneng gek ngarepe geni neraka. Ya panas ya sumer. Ya Allah. Wis muga-muga mawon dulur awake dhewe niki dihindarno saking siksa neraka. Allahumma amin. Pun tak lajengi pun waru wiyalan diriwayatake malih. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa anahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh iya Kanjeng Nabi. Li Jibril marang malaikat Jibril alaihi salam. Sif nyifatono siro limarang aku anaro ing neraka. Setunggaling dinten Kanjeng Nabi pinangge malaikat Jibril. Lah kok Kanjeng Nabi iki lho takon tanglet nang malaikat Jibril. Si Jibril, aku iki kandhanono ya apa sih gambarane geni neraka? Apa Kanjeng Nabi kok kepingin erung?
Ya umate niku lho cek ati-ati, mergo geni neraka iki disiapno kanggo menungso sing penggawane maksiat, sing lumpuk-lumpuk dosa dateng ngersane Gusti Allah. Dikandani akhire fakola mongko matur. Sapa sing matur? Malaikat Jibril. Ya Muhammadu he Muhammad. Sawadu utawi neraka iku mad lamatun ireng banget tur peteng dedet. Lau anna lamun tetep apa mislah khorki apa sak temene urupane ibrotin bolongane dom utawa jarum baroza kang metu apa sing metu ya geni neraka minan nari saking neraka laah roko mongko mesti ngobong geni neraka sing bolong bocor gedene sak bolongane edung ma ing barang ala wajhil ardi kang tetep ing daleng lumahe bumi. Ya Allah. Jarene malaikat Jibril berhubung ditakoni kali Kanjeng Nabi. Bril, sih kaya ana roh aku. Gambarane neraka jahanam ku ya apa, Bril? Akhire dijawab kali malaikat Jibril, ya Muhammad, ya Muhammad. Lamuna geni neraka iku mang neraka jahanam gampang-gampangane bocor ngowos kaya LPG ngowos. Lah ngowosi neraka jahanam niki gedene mboten sak gedene bolongan irung sampean mboten bu gegeden pian. Sak gedene bolongane edom. Kira-kira bolongane dom dilebokno driji sampe mlebu napa mboten, Bu? Lah lek ana dom dileboni driji mlebu ya sanes dom niku. Ya Allah, cilik ternyata warahan sak gedhe-gedhene dom, dom bago, dom kasur, paling cilik ten niku sak pira palinge ya sak benang iko ukuran sak monten iko. Dadakno kok ngawur sak monten. Oleh ngowos dadakno kok bocor nang alam dunya. Ya Allah, alam dunya iki dari malaikat Jibril Muhammad bakal kobong kabeh. Penduduk ke alam dunya bakal mati mergo saking panase geni neraka sing bocor gedene sak bolongane edom. Ya Allah, wit-witan dadi garing, dadi kobong, gunung dadi mbledak. Mergo napa saking panase geni neraka iku bocor sak bolongane dom lajange gak bocor ngoten Bu. Ya wis asline wis jange disiapno memang bener-bener neraka jahanam kanggo menungso. Lah menungso sing ya apa? Menungso sing gak manut perintahe Gusti Allah, sing mboten purun ngedohi larangane Gusti Allah. Di maksiat diterus-terusno, ingkar diterus-terusno, waya ibadah dek ning lalek nglalekno. Ya Allah, kira-kira ana ta wong sing model kaya niku ana loro ngoten. Ya Allah. Ya masih gak kirangan ya lebih warasa kula para hadirin lebih. Bumi bakal rusak, bakal kobong apa maneh besok ana gek geni neraka sing asli rupane neraka jahanam. Ya Allah, lumai bumi kabeh bakal kobong. Oma sampean gak kena dinggoni mergo wis kobong, wong ya melok kobong pisan. Walau ana sauban lan lamun tetep apa sak temene pakaian. Min siabi kan tetep saking pakaiane neraka. Ulika iku ulika den gantung
baina samai ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi. Lamata mongko mesti mati sapa ahlul ardi penduduk bumi. Min nadni krana basine rihihi gandane utawa ambune pakeane ahli neraka. Ya Allah, wong ge neraka iku ya ana pakeane, dulur. Meneng ge alam dunya ya boto celana. Sing wedok ya boto erok, boto jarik, ya boto pakaian. Ki neraka nyatane ya dikei pakaian. Cuma pakaian sanes teko gombal, sanes teko kain, pakaian teko cuwil-cuwilan watu sing wis diobong menganga, teko cuwil-cuwilan wesi sing diobong dirakit rupa. Pakaian rupa geni, geni menganga niku digawe nonang ahli neraka. Ya Allah, kira-kira adem napa panas Bu kira-kira? Panas ya Allah. Lah ya apa ngono ya panas sadakno. Lah ki panase kaya ngono disiapno pakaian. Lah pakaian itu mah lamuno jare malaikat Jibril. Kok dijupuk? Digantungno di tengah-tengah antarané langit lan bumi. Masya Allah, penduduk bumi kabeh bakal mati mergo ambu badheke basine pakaian geni neraka. Di samping panas ambune badhek. Ya Allah, saking badheke niki muasa uang iku mutah-mutah kan. Ki neraka uang iki mutah-mutah. Mutah-mutah saking nemene sampai ususe niku lu metu teko tenggorokane, brodol teko ususe, teko weteng-wetenge saking basin-basine. Sampai lek mungkuk-mungkuk ni kalau bu manten anyar meteng-meteng enom juga lah nanti gak sampai angge ngoten mawon lek mungkuk-mungkuk hai ngoten lah seakan-akan isine weteng niki medal sedoyo lah ngoten gak niku sampai usus-usus ini gue medal gorohati saking basin ya Allah di samping panas basin. Ambune sing kaya ngoten iku wae krana napa iki bakal dipakeani dienggono marang penduduk neraka. Ya Allah, saumpama saiki wae aja akeh-akeh saiki. Ya rupa behang ngono dikongkon gawe rupa geni ngono sing menganga dikongkon gawe. Ya apa rasane ya? Iku behat tok durung pakaian sekujur awak nih. Nah lewat sekujur awak, ya wis ngono ae wis gak iso mbayangno. Wis kuwabeh iki ketentuane Gusti Allah. Sing luwe penting kula sampean kabeh ayo njaluk nang ngersane Gusti Allah dihindarno saking geni neraka. Mulane lek mantun salat diwaca ping telu Allahumma azirna minan nar, Allahumma azirna minan nar, Allahumma azirna minan nar. Ya Allah, kula niki sampai selametaken saking geni neraka. Maksudnya niku ngoten jaluke. Hadi lek ben jaluk Allahumma azirna minan nar bendina kados mekaten, insyaallah kula kali sampean kabeh bakal dihindarno saking geni neraka. Ya wis iku wae wis ayo bandane njaluk nang ngersani Gusti Allah. Ngoten. Pun tak lajengipun. Walau anna lan lamun tetep apa kot rotan setuhune sak tetes minaz zakumi saking zakum iku turihat den buang al ardo ing bumi la afsadat mongko mesti dadi rusak ala ahlil ardi ing atase penduduk bumi
ma'ah isuhum apa pira-pira pengupa jiwa. Dadi ke neraka iku ya ana omben-ombene. Omben-ombene ana sing saking kayu zakum, ana sing tekok cor-coran timah, ana sing tekok nanawu. Wis kantun milih wis ten mriko nggih kathah omben-omben pun kuwatir. Ge kene ya ngono ana es degan, ana es teh, ana es jeruk anget, ana es susu. Ayo milih sampean sing ngendi sakarepe wis. Yo enak lek es degan nek alam dunya lagi kono. Oh tawarane kaya ngoten. Dadi ana penduduk neraka dikeki kayu zakum. Ana sing omben-omben teko nanah uwuh. Nanah uwuh iku nanah campur getih. Diperesno teko kemaluane wong wedok sing nglakoni zina-zina, pelacur-pelacur sing durung tobat kedhisikan mati. Akhire di perut teko dodone menisor seruwet diadai. Diombekno nang ahli-ahli neraka, ya ana sing model kaya ngoten. Lho iki lamuna netes nang alam dunya sak tetesan para hadirin. Dadi teko kayu zakum, omben-omben teko zakum niku wau, wis mesti wis penduduk bumi bakal rusak. Lek wis rusak berarti ya bakal mati. Dadi wis apa ae wis rusak, wis wit-witan bakal garing. Kewan-kewan bakal mati. Menungsone gano sing dipangan, kewane mergo mati, sumberane wis asat, akhire katut mati. Iku sak tetesan. Lah sak cidukan. Lah lek sak gelas digelegekno nang gorokan, gelegek-gelegek-gelegek ngoten. Ya Allah, iki lho kulane Kanjeng Nabi ngekeki gambaran kados mekaten, dateng kula kali sampean kabeh niki cek ati-ati mumpung sik durung ketekanan pati ngono. Corona teko jarno wong corona iku diperintah Gusti Allah. Aja wedi nang corona, wedi nang sing gawe corona. Ya iku Gusti Allah. Ibadah tetep ibadah nyedek nang Gusti Allah. Aja sampe wedi nang corona, wedi nang Gusti Allah. Kurang ya napa le ngatur negara niki. Kepingin nyingkrino wabah corona, wis oleh 2 tahun ta setahun iki. Setahun punjul iki para hadirin. Uang wis gak oleh nyambut gawe, gak oleh metu teko omah. Ya enak pegawai negeri gak nyambut gawe denger-denger oleh bayaran. Nah wong cilik gak oleh nyambut gawe kate mangan opo? Ya mangan wangin ngono angobilek. Angobilek. Ya Allah. Wis gak iso ilang. Mergo napa menungso ngandalno pikirane, menungso ngandalno kepinterane. Lho lek wis gak iso, wis sawene sakmono ngilangno wabah corona gak iso. Ayo awe dhewe sendekno blek. Tawakal dhateng ngersaning Gusti Allah. Ngakoni wis Gusti, kula niki pancene tiyang dhaif. Mboten gadah kekuatan napa-napa, kula pun usaha pun ikhtiar. Dikengken maskeran pun maskeran. Riyaya gak oleh silaturahim nggih pun mboten silaturahim. Sembayang gak oleh jejer ambek tangga sampai kaya wong gak wawuh. Nggih pun kula lampahi. Ternyata yo napa niku kok tambah gedhe wabahe tambah ngamuk. Lho lek wis kaya ngono rumangsa, menungsa iku gak duwe daya kekuatan apa-apa. Ayo njaluk pitulung dateng ngersane Gusti Allah. Gusti Allah ngekei bencana kan ana sebabe. Dadi mangke insyaallah ten wingking lak ana keterangane. Tak kei bocorane sih. Apa sih? Alam dunia kok dikai bencana ambek Gusti Allah.
Di akhir kitab niki wonten keterangan. Lek wis zina pun merajalela. Gak nganggep wis iku dosa, bae iku bojone wong, bae bojone tangga. Pokok kudu arep ngeloni ya wis dikeloni ngono ae. Bae iku weke sapa, pokoke gelem ya wis digembuli. Angger duwe-duwe tarif piro ae dituku. Lek wis akeh kelakuan zina wis merajalela, Gusti Allah bakal nuruna penyakit jenenge taun biyen taun. Biyen lah saiki mboten taun, saiki corona. Iku lho gambarane ngoten. Berarti lho lek ningali sejarah kados mekaten ge Indonesia khususe durung nang luar negeri niki pergaulan wis akeh sing bebas, wong wedok sing akeh sing gak tahan gak nyekel duit, akhire dodol kemaluane. Harga dirine diedol sing penting payu, akhire sing penting nyekel duit, pokoke seneng. Hotel-hotel wis nyiapno kanggo pelacur-pelacur dilindungi. Yo iki sing nyebabno corona mudun. Ayo istighfar digedhekno, istighosa diklumpukno, wong sak donya njaluk sepuro nang ngersane Gusti Allah. Gak sampe setahun insya Allah bakal sirno mergo napa njaluke nang Gusti Allah. Tobat masal we, njaluk sepuro kabeh, luwe-luwe sing pelacur-pelacur sing lakon-lakoni zina, tobat temenanan baru diangkat wabahe kali Gusti Allah. Yo iki sing dienteni kiai ku iki saiki. Jadi masih gembor-gembor ngajak-ngajak kaya ngoten iku sik kalah mbek aturane pemerintah. Wedine gak wedina Gusti Allah, wedine wedi aturan pemerintah. Ya sanggak-nggake ati kula sampean kabeh niki mboten lega, gak nrimakno lek masjid ditutup, pengajian ditutup. Ya sekedar manut ngono ae tapi atine ingkar. Gusti asline kula ngeten iki sembahyang diganggang ngeten nggih mboten rida Gusti. Wong aturane Kanjeng Nabi mboten ngeten lah berhubung kula niki urip di Indonesia. Lah iki aturane kaya ngoten nggih kula eno. Cuma ati kula ingkar mboten setuju yaiku ada aful iman apes-apes iki iman. Ngeten. Pun nanti kula kali sampean kabeh bangsul malih. Dadi leke ternyata omben-omben geni neraka ditetesno nang bumi sak tetesan mawon penduduk bumi bakal rusak, nyambut-nyambut gawe bakal rusak mergo napa saking basine, saking panase tetesan omben-omben zakum sing disediakno kanggo ahli neraka. Pun dak lajengipun walau ananan lamun tetep apa malakan setemene malaikat minatis ata asaro saking songolas malaikat songolas ku malaikat sapa ya malaikat sing bagian jaga-jaga neraka jahanam malaikat jabania malaikat malik eta niku petugas-petugas neraka jahanam. Lamuno malaikat songolas aladina kang nutur aladina ya malaikat songolas zakaro kang nutur hum ing malaikat songolas sapa Allahu taala Gusti Allah taala fi kitabihi ing dalem kitabe Allah taala ya Al-Qur'an iku baroza metu ngedeng. Lah oleh ngetokno malaikat ilal ahlil ardi marang penduduk bumi. Lamata mongko mesti mati. Sopo ahlul ardi penduduk bumi. Mintas wihihi kerono elek erupone malaikat. Waktila filan suloyo bedo-bedoni. Kulukihi pawaane malaikat. Dadi jarene malaikat Jibril Muhammad
malaikat songolas sing ditugasno gek neraka-neraka jahanam sing kanggo nyeret uwong, kanggo bandemi uwong, kanggo ngamplengi uwong, kanggo naboki uwong, kanggo ngepruki uwong. Dadakno kok marah klunu-klunu, semrap klunu-klunu sampean. Ya wis tunggale niku wae. Dadakno marah metu nang alam dunya. Ngetokno praupane malaikat 19 sing diterangno ge kitab Al-Qur'an. Niki menungso kabeh bakal mati. Mergo saking wedine ndelok praupane sing pating blesat, praupan sing pating eleke nemenanan, sehingga saking nemene ndelok niku menungso kaget dadi lan mati matine. Saking nemene elek elehe. Bahkan malaikat azab, malaikat zabania niku wonten sing nerangaken niku bisu, buta, budek. Adi malaikat apa-apa dikei buta ambek Gusti Allah. Nalika ngebruk ahli neraka, cek gak krungu sambate wong. Wah, kira ngobrol prak-prok ngoten mawon wis. Berhubung gak krungu sambate, rintian tangisane ahli neraka gak dikei krungu kali Gusti Allah, akhire dekne mentolo ngepruki menungso. Lah nek dikei krungu kupinge krungu sambat-sambate nangis ngerinti-ngerinti, ya gak mentolo, aduh kate tak kebruk sakno, akhire wurung ngebruk. Pulane gak dikei krungu suarane wong sambat, motone gak dikei ero, masih gak dikei ero lek ngebruk ya gak bakal breset. Lho iku lho. Ya Allah, akhire gak ero ten mriku. Sampean klocoran getih, penyet mreteli dikebruk jenenge gak ero. Ya tetep kan duwe rasa melas ngesakno gak duwe malaikat jabania gak duwe. Wah, akhirnya tau harus nyiksa terus gak putus-putus oleh nyiksa sampai sapiro kekuatane manungsa nrimo siksane Gusti Allah sampai batese entek gek jero neraka. Ngoten iku terus menerus kados mekaten saking eleke praupane ngedeni ngirisno. Akhire wong lek ero para hadin diketokno ge alam dunya kabeh bakal mati. Lho ngono ku jange diketokno para hadirin kanggo wong sing duwe hak nyemplung neraka. Terus muga-muga mawon awake dhewe gak didodono ya. Allahumma amin. Ten. Pun tak lajengipun. Walau analan lamun tetep apa khilqatan sak temene sak golong minasil silati kang tetep saking ranti alati kang zakaro nutur ha ing ranti sapa Allah taala Gusti Allah taala fi kitabi ing dalem kitabe Allah taala rupa Al-Qur'an iku turihat dibuang apa sak kolom rante ilal ardi marang bumi lahada mongko mesti ngrawuhi madha ilal ardi ngrawuhi apa sak kolom rante ing bumi asufla kang ngisor sumalam tastakira mongko kari-kari ora tetep apa bumi dari malaikat Jibril Muhammad wong ki neraka iki ya ana kecrek-kecreke ana belenggu-belenggune sikil ditaleni ambek rante gulune ditaleni ambek rante tangan-tangane ditaleni ambek rante. Lah maksudnya nopo para hadirin awake dhewe sing duwe hak neraka kok diranting lho maksude apa? Sampai lak ana tangga ngingu monyet Bu nggih. Nate nggih.
Semerap ana tangga ngingu monyet utawa bedhes. Napa bedhes iku kok diranti, kuwatir ucul. Pulane diranti, dikei enggon kotak ya ki kono awakmu lek blenger ya metu wae. Metu teko kotak maksude, lek kepengin turu ya mlebu warono. Lagi neraka jahanam iku kabeh menungso diranti wara hadirin. Kaya kaya bedes ngoten niku kaya kethek. Diranti. Ah jenenge menungso lah kepengin ucul lah kepengin metu teko neraka jahanam. Panas, panas. Tolong, tolong kan sing nulungi wara kaya akhire ngrayap, ngrayap brangkang, brangkang mendukur nang dukur gunung. Wong ki kono ya akeh gununge. Munggah ngrayap-ngrayap brangkang, brangkang wis oleh 1000 taun menenggek pucuke gunung neraka. Maksude kepingin mencolot metu ngono lho maksude niku. Barang wis minggli gek pucuke gunung dari malaikat Jabania sing nyekel rantai kok kate nandi penos, tawarik maneh telosor. Menisor maneh. Panas. Panas mendukur maning rayap ngrayap panas panas ngrayap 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 mendukur maning oleh 1000 tahun wis kepegelen barohan menggos menggos ambek panas panas dari malaikat metu wis tarik maning telosor menisor maning. Ya Allah terus menerus kaya ngoten ana ranti-ranti sing gawe ngecrek ahli neraka. Lho niku lho lamuna sak kolom tok, sak bunderan tok dijupuk. Didelege bumi jare malaikat Jibril. Ngene iku para hadirin. Ya akhire ya apa? Penduduk bumi ya bakal mate kabeh, bakal ambles nang bumi saking panase. Bumi niki dirongi para hadirin. Ngerong menisor sampai tutup bumi sapi itu ngerong terus saking panas panas sih. Ya Allah menungsoni podo matek mergo panas sih. Akhirnya sampai ngerong-ngerong nang isore bumi sapi sapi itu. Ya Allah kaya ngoten goser-goser menisor hati tetep bumi niku wau menisor terus saking panas panas sih. Pakolalan mongko dawuh malih. Sapa sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadiah. Wis cukup. Cukup ingsun ya Jibril, wis cukup, cukup. Fabaka mongko nangis. Sapa sing nangis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Barang Kanjeng Nabi njaluk cerita. Barang diceritani malaikat Jibril Kanjeng Nabi gak kuat. Ditahan-tahan wis gak kuat mergo napa ngilingi mendadiniya umatku besok diobongke neraka. Ya apa nasibe umatku? Nangis Kanjeng Nabi para hadirin. Nangis kepireng critane malaikat Jibril. Wis cukup wis Jibril aja diterusno Bril, aja diterusno gak kuat atiku nyangga critamu Bril. Nangis malaikat Jibril melok nangis. Fabaka mongko nangis para hadir Kanjeng Nabi. Terus fabaka yo nangis pisan sapa Jibril lu malaikat Jibril. Ya Allah, malaikat Jibril sing ngekei cerita lu melok nangis. Saking nopo, saking wedi, wedi ini. Akhirnya ningali Kanjeng Nabi malaikat Jibril melok nangis. Fakola mongko dawuh sapa sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Jibril, he malaikat Jibril. Anta utawi sira iku tabegi nangis sira. Wa anta ale utawi sira minallahi ana ing ngertane Gusti Allah bil makani iku tetep kelawan alladzi kang duwe kedudukan
anta utawi sampean iku minhu tetep ing dalem kedudukan dari Kanjeng Nabi. Bril, lan opo sampean kok melok nangis? Lah wong sampean kuwi duwe kedudukan sing mulya wonten ngersaning Gusti Allah. Ya lek aku sing nangis pantes, Bril, aku nangisi umatku. Lawan sampean kowe dhewe kedudukan sing mulya wonten ngersaning Gusti Allah, lan opo sampean kok melok nangis iku lho lan opo? Ngoten dari Kanjeng Nabi. Faqala mongko matur sapa Jibril alaihi salam, malaikat Jibril alaihi salam. Berhubung diomongi kaya ngoten kali Kanjeng Nabi, malaikat Jibril matur, "Ya Muhammad, he Muhammad, wa ma yu'minuni utawi apa iku andadekake aman ing ingsun ala an aku na ing atase yen to ana ingsun indallahi ing dalem ngersane Allah ala ghairi ma ing atase liyane barang ana kang tetep ingsun utawi ingsun iku alaihi tetep ing atase barang au ubatulia utawi dicoba ingsun bima kelawan barang ibatulia kang dicoba bihi kelawan barang harutu sapa harut wa marutu lan marut wa iblisu lan iblis al malunu kang den laknati dari malaikat Jibril. Iya Muhammad, aku jarene oleh kedudukan sing mulya ana ngersaning Gusti Allah gak oleh nangis. Lawakmu mosok lali, la kancaku ku yo malaikat, padha malaikat Harut wa Marut. Harut wa Marut iku malaikat para semanten lawan kena coba teko Gusti Allah. Akhire Harut wa Marut nglakoni zina mateni jabang bayi. Mergo napa kenek tuba teko Gusti Allah. Biyen kan ngoten nalika Gusti Allah kate ndamel khalifah di bumi, niki taren-taren ngekei kabar nang para malaikat, "He para malaikat, aku kate gawe khalifah. Kate gawe penduduk bumi. Cek ana sing ngatur di bumi ngoten." Dadakno malaikat ngomong ngeten, "Gusti, sampai damel makhluk mali ini kula mboten paten pinaten mali ya. Sedangkan kula sedaya niki lak pun maca tasbih ngagungno dumateng panjenengan." Akhire Gusti Allah ngendika, "Aku iku sing luwe weruh daripada awakmu. Ya wis lek ngono awakmu muduna nang bumi, malaikat Harut wa Marut ditunjuk ambek para malaikat nggih, Harut wa Marut mawon mudhun nang bumi." Dikompon mudhun-mudhun para hadirin. Sing jarene maca tasbih tok nang ngersane Gusti Allah mudhun wis. Lagi tengah perjalanan Gusti Allah nyiptakno makhluk tengko lintang Zuharot. Rupa arek wedok sing au. Ya apa kira-kira terusan iki? Wayu napa welek iki? Wayu para hadirin. Akhire ten mriku para hadirin diuber-uber ambe Harut wa Marut mergo kepincut ndelok wong wedok sing ayu niku. Wau, iku malaikat padahal. Diuber-uber barang wis kenek. Lah apa sih sampean kok uber-uber aku sing sakniki ngoten dari arek wedok mah. Aku iki seneng nang awes ta lah turutono karepku gak. Aku gak bakal nuruti awakmu lek awakmu gak gelem mateni jabang bayi iki ngoten. Kira kan arek wedok mangko para nggawa jabang bayi ngoten mawon. Waduh gak, aku gak bakal mateni jabang bayi. Wis aku gelem wis pokoke awakmu nurut nang aku lek gelem mateni jabang bayi. Harut wa Marut ngomong, "Gak, aku gak gelem mateni." Akhire nyengkre pun. Barang nyengkre arep wedok iku mang gak suwe dadakno. Kok mara nggawa gelas isine khomer, minum-minuman keras. Mara Harut
ora pernah apa sampean wis salah. Lek sampean gelem nuruti aku jare arek wedok mang. Sampean sakarep sampean, aku sampean apakno ae mboten napa-napa. Angger purun sampean ngombe banyu iki ngoten. Akhire harut lan marut berhubung wis kadung kepincut nang arek wedok iku mang. Diombe minuman keras, barang wis diombe teler wis. Ya iku ana critane malaikat teler iki ora amin. Akhire wis garuk, akale wis gak sehat, cabang bayi dicekel dipateni, arek wedok sing ayu dizinani pisan. Ya Allah, ya iki lho sing dikuwatirno malaikat Jibril. Lamun aku kena coba kaya kancaku Harun Marut, iki sing tak wedeni. Akhire kados mekaten, iblis nggih ngoten, berhubung kena coba, kene gak gelem sujud nang Nabi Adam, sujud karena hormat perintahe Gusti Allah dawuh makhluk anyar di swarga, ternyata mboten purun. Iblis sing wis ibadah selama 80.000 tahun semanten mawon dilaknati ambek Gusti Allah dadi penduduk neraka sak lami-laminipun padahal wis ibadah selama 80.000 tahun. Ya Allah, ya iki Muhammad sing tak tangisi, ya iki sing tak wedeni, mbah aku moro kena tuba katut kaya Harun Marut. Lho niki lho, akhire lek ningali kados mekaten para hadirin, wong malaikat Jibril ae sing wis direksa ambek Gusti Allah, sing duwe kedudukan wonten ngersaning Gusti Allah, ngoten mawon wedi nang siksa neraka, luwe wedi maneh lek kula sampean kabeh niki lho sing akeh dosane, kadang esuk dosa, sore dosa maneh. Sore gak dosa, isu tangi turu dosa. Angger mata sik melek dosa. Lho niki monggo kula kali sampean kabeh wajib rasa kuwatir napa sing diceritakno malaikat Jibril nang Kanjeng Nabi mbelani kula sampean kabeh direwangi nangis mergo kuwatir umat kecemplung neraka. Malaikat dhewe nangis mergo wedi napa maneh kula sampean kabeh sing akeh dosane kok gak cepet-cepet tobat dhateng nersaning Gusti Allah. Nggih, dengan harapan mudah-mudahan kula kali sampean kabeh makhluk sing lemah mboten gadhah daya kekuatan napa mawon nglakoni perintah yo gak kuat, ngedohi larangan nggih mboten kiat, terkecuali wong sing oleh pitulungane Gusti Allah. Muga-muga kula sampean kabeh selalu oleh taufike Gusti Allah, oleh pitulungane Gusti Allah sehingga sowan kula sampean kabeh nang ngersane Gusti Allah, ditututi tobat nang Gusti Allah sehingga pungkasan kula sampean kabeh pungkasan husnul khotimah. Kirang langkungipun napa ingkang kawula aturaken nyuwun agunging panjenengan. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.